Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Anja. Iki enek jamu sing jos lho, Kang. Jamu apa yo? Jamu pemikat sukma. Kanggone apa yo kuwi? Nek sampean bar ngombe jamu iki, perawan-perawan padha sumrintil. Wong senenganku rondo-rondo. Mas, wis parian tak? Le kecil parian wangsalan kecil sing bagus ora mulih to? Iya. Ayo to. Kudu mulai jenenge parian Gampang kudu mulai. Parian kudu mulih. Jajal. Heeh. Janji sabar, mbok ora kesusu. Klambine longgar-longgar mergo kegeden kaos. Ora ketemu gone. Ya men. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Nyelempet pisan, tapi sing tak herani ku lho. Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Kaya lek ora kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa enggak dadi misterinya apa kok ireng ngono. Jawa Timur, Jatim, mantap. Jawa Tengah, Jateng, maknyos. Jawa Barat, Jabar, oke. Kalimantan Tengah, Kalteng, mantul. Jember Utara, Jem, jem apa? Kok nggak mau jawab? Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. anggere nek wong lanang rono Sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Nama-nama buah yang bikin kamu baper. Semangka, setiap mantan menyisakan luka. Kelapa, kenangan lama susah dilupa. Durian, 2 tahun sendirian. Manggis, makin sayang makin manis. Salah apa aku kok ditolak? Duku, diriku padamu tak terbatas waktu. Jambu, jangan meninggalkan aku demi yang baru. Anggur, antara menunggu atau mundur. Pisang, penantian untuk orang yang disayang. Bengkuang, besar kecilnya cinta tergantung uang. Markisa, mari kita saling setia. Nangka, kenangan lama yang membuat luka. Mangga, manis esemmu gawe aku berbunga-bunga. Jeruk, jejer awakmu, hatiku sejuk. Pepaya, penantian panjang yang berujung sia-sia. Engko pas duwe-duwe pengennya tuku gamis terus turahane kena nggih tuku tas tiba desain duwe-duwe gas entek bumbon entek sabun entek sembarang wis entek wis gagal tapi aku salut karo ibu-ibu sing jelas pasti lebih mementingkan kebutuhan daripada keinginan ya toh. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Man dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku, engko tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem guni Siti iki lho? Sik mama mau tanya, sajane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong ya mama juga masak soto kae lho. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawet. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyang. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajal. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omongane sampean ape maem karo mliri ibu kok sing saebor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ora sedep yo. Kamu le pisan. Alah ora mulih paling yo gule. Tak omongi ya, nek
enek salah sijine kancamu sing ngadakne reuni-reuninan ora sah melu tai ngasu barang. Awale cethuk kanca endinge dadi molo. Sangko HP dadi gawe sing biyen pacare saiki dadi mantane. Sing maune curhat cerita malih tembus ning dodo akhire ning gubuk asmara. Maune ora enek apa-apa dadi rasa akhire jalaran kulino malih dadi tresno. Jalaran reuni omah-omah dadi bubrang. Gara-gara chattingan malih dadi kelingan terus lali sembarang barang. Reunian ora marakne bunga malah dadine susah. Mula nek enek kanca sapa ae sing ngejak aku reuni aku wegah mergo aku wonge gampang jatuh cinta.